Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali. Oke, konten kali ini harap delok wedhuse tonggone bolo ya. Mana jari ini? Kita review. Lanang kabeh kuwi. Lanang wedok. Wedhuse loro. Kok loro. Lah kuwi kan metu gindawane undi ya landel-landel lho, Dian. Nah, sudine kuwi ana jenengan ketemu-temu. Brasuk. Ora anak madang iki. Berarti urung iso ngadeg iki. Yo wis ngadeg-ngadeg ngono kuwi lah kan sik Mas Bayat sing sitoke. Itu ada dimulai wong. Apa dok soplok? Ya apa tali brojol iki? Aku makat ngarep mang jam pira ya mengko lho si anu kowe liwat apa liwat ngerti ra? Oh, iya. Pas kuwi. Iya, sing sitok sing nyogok anune sing sitok ki metu wadahe kaya anu ngono, kaya plastik. Iya lho bungkus. Sing cilik wong sing lemes iki. Sing sitok wis ngomong-ngomong. Dadi iki anake lanang wedok iki. Nggih, monggo. Kula sering to liwat mriki. Mriki Mas. Tempatan. Lah iki ngarak to pitike iki? Iya tepung donya memang bareng udan ale dodol. Kat nongko barang ngono lumayan besar tembus kene. Marem napa wong dene kan ngoten iku. Lah iki wong akeh sing ora dipethot to. Arep Angkane ki Mas siji-siji lho Mas. Nggih. arep kancang arep kelakon yo paran didian ah. Iya Mbak, mengko dhisik kok kayu dibus Mbak. Emang melu ndadel ora rat. Goreng Mbak. Sing lanang sing ndi iki? Monggo Mbak. Nggih, monggo. Nyamboke didilat, dijuangor, pidak, ngantek kepepek aku iki mau. Nyamboke kok diles-iles ae. Atokke ae lho iki. Didodong ae mbok. Jane kan ana akal gelem ae dicekel pentilane kok. Apa namanya? Iki bapakne. Jane apik anak-anane iki. Gasmu. Brek lho kuwi wis sembrono. Lah iki diangkul kudi tuwatak ngantek ngomong sak. Hah? Ora didodong ora iso mandek. Sing anu ku Mas sitok omong serada oke ngempeng. Itu jauh. Coba lu mes empuk kae. Kaya bapakne persis kae. Ibu gering. Lho nih, lek ngosek sapi nih. Sawi apa kuwi? Nanti ngasih sak kebok. Ngosek kok.
Icik nang omahe. Hah? Icik. Nah, mek lombok pantau ki mau. Ngomek ke si Wahyu dong. Wahyu sapa? Wahyu itu. Kami bertuanya masih tua bre. Gelem ngombe ra? Tek gelis semen. Pantong le mangkat ya kono. Menurut kita apa? Rung apa? Rung bewedang ya kali wedhus. Lah wedang kowe rong tak ombe. Dadi anu guys iki proses pengempengan.